arep tumuju kepatihan. Niki wilayah kula kok. Mungkin wong sampean iki sapa? Oh, durung ngerti. Dereng ngertos kan Mas. Raden Mas Layang Seto. Raden Mas Layang Kumikir. Putrane Rama Patih Lugender. Salah mboten ah. Percaya ora? Percaya ora sah. Nek putrane. Sing-sing sampean wae Raden Mas Layang Seto. sampean. Raden Mas Layang Kumikir. Oh, berarti jenengan kumikire sampean setane. Kok malah nyeta-nyetane wong. Jaluk mati sik apa sesuk? Raden Mas Layang Seto. Wis mudeng kula, sampean. Raden Mas Layang Kumikir. Lah nggih nek sampean kumikire, sampean setane. Enggak beneran niku. Jaluk mati saiki. Sampeyan pripun ta? Setan-setan ki karo Leres rencang kula. malah bener kancamu mangsamu. Jajal, ratus maju, jajal. Piye? Dengan mau sinten? Raden Mas Layang Kumikir. Panjenengan Raden Mas Layang Seto. harapna to berarti sampean kumikire lan jenengan Setane. Tenang ora kowe. Ora usah digagas. Mas. Sampean wau tengah jengan ndak ora putrane sinten? Rama Patih Lugender. Kandhane kang nek anake lho gender mak siji. Mek siji mboten enek siji loro telu papat lima sepuluh sanes Gusti Ayu anjas mara. Kowe ora weruh. Lho, Mergo kowe ora ngerti. lah mergo kula ora ngerti, kula ora percaya sampean dilarang masuk. Kowe kene-kene lah apa? Kowe iki lah apa? Jaga regol. Oh, ya bener wong anyar iki. Pangkate sak dhuwure satpam, sak dhuwure hansip, sak ngisore polisi. Wong gedibal. Dibal semene sandale sepira sampean? Yen kowe nyeman marang nyawamu, kowe semingkir ora usah kepalang aku. Awal bali kematian. Boten percaya kula. Kowe iki wong loro ta? Sampean pun kula kenalke. Nah, lah jenengan boten takok kula. Apa kowe? Lah kowe kok cekok. Lho, dengan layang seto. Lah, Ketak-ketik iki sapa? Joko. Kene. Iki sapa? Bloko e. Sampean Bloko iki sapa? Sampean aku kancane kula tak cek-cek malah kula. Raden Mas Layang Seto. Layang seto. Layang kumitir. Layangan. Layangan beterak angin pediot. Sampeyan gentak kandhane ta ora kaya? Apa mepalangi? Ah, tetep pepalang no. Amar mulih. Mboten saged. Sampeyan nek meksa aja mlebu. Kula celuke komandan kula. Kowe komandan. Jebul sing siji ala sing loro bagus. Sampeyan niku kualik. Hah? Sampeyan muni piye? Sing siji ala sing loro bagus. Kualik. Kualik sapa? Sing loro ala, sing siji bagus. Kliru. Lah piye? Bener kene. Piye? Sinten wau? Sakjane marang golek apa? Sol, Golek apa ditakoni? Oh, jenengan saja pripun? sing siji Ala, sing loro bagus. bener kene, Kang. Lah cek ngono. Sing siji ala, sing loro bagus. Ya ora dadi boyo pangopo. Wasabdo gendon lan wasabdo. Iki ana kedadian. Wonten tiyang rusuh, Rusuh-rusuh. ruwet, bulet, Ruwete ana apa? meksa kepengin mlebu. Maksa pengen mlebu ana ing kepatihan. Betul. Jadi iki komandanmu to? Sama Gus. Kula gambar. Ya mari ulah. Dadi kowe jogo kali ngene. Kandhanono coro-coro loro iki. Kandhanono coro-coro. Goleki, Kang. Di coro Corone iki, Kang. Corone Coro iki kowe kuwi kok. Sampeyan tau ora coro ta ora? Coro iki coro cepetan. Kowe iki bapak-bapake coro. Kowe tau ora coro ndek bapak? Ngerti? Lah kono sing Mbak. Ya wujute koyo kowe kuwi.
Nyuwun sewu panjenengan kekalih menika sinten? Aku Raden Mas Layang Seto. Raden Mas Layang Seto. Raden Mas Layang Gemitir. Wigatosipun menapa badhe lumebet wonten ing Kepatihan? Arep ketemu kelawan Romo Patih Lu Gender. Badhe kepanggih Gusti Patih Lu Gender. Bener. Ngeten nggih. Doro Layang Seto dalah. Kamar ulan nil. Sinten kemawon mboten diparengaken lumebet wonten ing Kepatihan saupaminipun mboten beto serap ingkang wonten tapak asmanipun Gusti Patih Lu Gender. Layak. Saya kaya ora kan. Kowe kepengin tapak asmu. Yo iki pasal. Yo kowe tapak asmu. Kula namung nanging yen panjenengan kekalih kula Mas. Kok sing nyetok Panjenengan Adepi wong loro nih. monggo saklok. Tidak. Kok dibangan jangan. Apa tak timbangno? Jangan apa? Mesti rasoan. Kurang ajar sampean kurang ajar. Lho rahayunipun Kanjeng Rama Sampeyan rawuh. dilapo, sampeyan dilapo. Wis sampeyan ngono. Kula nak ponakane diajak yang orang beda. Sampeyan nek jumbelan wong salah nu kan apa? Sing salah situ. Anak-anak sampeyan. Kalau caranya nak salah. Sampeyan niku buktekno salah nang mboten. Menawi boten wonten Romo Patih Lu Gender. Sampun boten budget ketik. Bali tenan. Lho wantong. Obrak. Ayo. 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 Aku yo melak. Sampun Ora dijongkrono kowe ayo. Niki sinten? Iki abdi. Abdi. Iya. Teng Kepatihan. Iya. Kewajibanipun. Coba riko. Sing nampi sinten? Ya Rama. Allah. Niki kados pundi to Kang Mas? Kanjeng Rama niku pripun? Umpami Romo Patih Lu Gender niku nampi abdi ingkang kedaipun panjenengan rak matur kula. Matur. Ono ramane kon matur karo anake iki piye? Anakmu aku kandhani. Lha sampe sing goblok iku ah. Anake Patih kok lho. Anak piye luhur wong nomor loro Mojopahit karo Kowe wong desa Saso. Lah satu-satu wong kok kon matur ku piye? iku malah niki Ku sekolah bayar duit. Les Duh, kula badhe nunjuk. ngomong Nampi oleh hospital enggak. apa itu? Salah. Tapi buat Sampeyan ora kondo kali kula. Matur kali kula. Kula petintang. niki pripun? Lho kula lajeng wangsul teng Kepatihan kok malah dijiwantosi kali Lho damar. tadi kan dijadikan damar. Nggih. Piye leten? Kula Gusti Patih. Lho kadung kali kula tutup. Iki mono putraku. Raden Mas Layang Seto lan Kumiten. Sing kebantu sing tuwek-tuwekipun ora ngerti. Nyuwun sewu Gusti Patih. Ingkang kula mangertosi putra panjenengan namung Adi Anjasmara. Oh, bener kowe lan salah to. Kok malah lepas kula. Apa sebabe kowe arep mlebu ora ngono. Nggih. Mergo sing dingerteni si Damalan putrane Rama kuwi Mbak Anjasmara. Sinaosa mriku ngertosipun namung kanggo Anjasmara. Ning kula niku pun kandha bloko. Nek putrane Romo Patih Lu Gender wonten 3. Bener. Nggih, kowe kono yen telu bulan. Leres kowe nek koten bener. Salah lah. Kejaba nek Seto Kumiten iku ora kandha bloko. Kowe cuking kena. Lho kene bloko. Yen bukrane Lu Gender iki ana 3 cacahe. Lho kowe kok iso cuking iki piye? Nyuwun sewu Gusti Patih. Kula namung mituhu dawuhipun panjenengan. Mitunas kopo itu? Marang sinten kemawon boten dikeparengaken lumebet wonten ing Kepatihan. Saupaminipun boten beto serat ingkang wonten tapak asmanipun panjenengan. Ya bener kowe lah. Kok malah lepas ibu. Salahipun kados apa sebabe daman lan cuken kowe ra mlebu. Mergo daman wis napa dawuhe Rama. Dawuhipun Marang sapa ora mawajana sing arep mlebu ing Kepatihan yen ora nganggo tapak asmane Gusti Patih. Lu Gender ora diparengake. Nanging
ngaten mo. Piye? Pepatihan menika gadahane sinten? Panjenengan. Kula menika putranipun sinten? Aku. Lah nggih, pepatihan menika sampun kula anggap omah-omah kula piyambak. Ra ngaten to, Mo? Lah kaya menapa? Kula kedah wangsul wonten ing omah-omah kula piyambak kedah ngagem tapak asma. Niki kados pundi? Iki omah-omah kula dhewe lho. Arep mulai ning omahe dhewe kok dadak. Nggih. Lah mulai kok apa? Terus kowe tote kowe. Salah kowe. Ku pate apa untuk? Wong idul katut, ngalor katut, kaya untuk digawa banjir. Lagi iki aku. Wong sak jaket Pojopait iki do ngajeni aku. Lho aku karo dulurku dhewe darani untuk iki. Dadi pate lagi pirang tahun diajek hula-hulu. Dadi aku iki olah-olah. Hula-hulu. Kok Apik lho kok jos kandhane wakmu sabdo palon kaya gigong. Aku olah-olah. oh. Bola-bola niku kok gampang goblok mobil. Wah, sampeyan iki. Kok Sampeyan karo ulah-ulah. Karo panjenenganipun kok namung kula. Umpami wonten utusan saking Majapahit badhe pinanggilan panjenengan saking ngersanipun Sang Juta Ratu Kencana Wungu. Kok dipun jotosi bilandang caran saking pucuk ngepet daging patah. Mesti aku napa pidol. Leres. Ira pecus mbut gawe iki. Mboten pecus. Ora iki ora pecus. Iki ya encok. Mundak banget. Ora pecus kok ndak pangkat ndak mana piye. Mboten Ya tak copot aku cepati yang salah gampang ngene. Kunjara Leboke Pak Kunjara. Cok. Malah dihukum. Malah dihukum dan. Malah dihukum ini. Apa yang nusul mikol? Kang Mas Dambaran dipun kunjur. Kok ora pecus nyambut gawe. Malah diku ditabuk. Ning nuwun sewu Kang. Ora jenenge pengajian mulono tamu saka Pion Negara. Kau utusane ditoraten aku sing bawa. Kula ngertos. Ning jalanipun Kang Mas Dambaran dipun kunjara, rumiyin rak kula. Mila kanthi menika Rama mawi Kang Mas Dambaran dipun kunjara, kula ugi nyuwun dipun kunjara. Kaya kebonan nang rakitan. Kowe wong legan kok golek momon. Kowe iki anakku. Kowe bener tak luputke iso, kowe luput tak benerke iso. Boten mau. Melu tawon kabeh karo si Damar Ulane. Awit kula welas kali Kang Mas Dambaran kang lepat kula Rama. Iki Mila dadi kanthi sabira karo Damar Ulane. Inji. Kowe dikunjara, dihukum karo Darmawan. Tak turuti. dipun kok Ya ben lah. karepno Dadi pepalamu dadi waktu salun rusane neng. Ana nanginge le tote. dipun iki, Bang. Damar Ulan sal nomor 17. Sel nomor 17. Dene Anjaspura sel nomor 13. Ya, sel nomor 13. Boten saged kula nyuwun sel nomor 17. Kumpul Damar Ulan. Nggih. Apik nek. Pripun? Apik. Lho kok sae Dene dikunjara wong loro, lanang wedok. tunggal sel. Apik. Akhirnya rumangsa mantu, ujug-ujug ndek putu. Malah ngene. Iki katut pundi to, Momo? Piye jalane? Ya ora apa-apa. Dituruti. Karepno, Ren. Ning kula nggadahi panyuwun. Apa Pak? Panyuwun kula ranjang sprint bed ingkang mentul-mentul. Bantal guling spray. CD kulkas, AC, TV, radio, kulkas, mesin cuci kula butuh ing pakunjaran. Dalem. Kuwi ora wong diukur. Lah menapa, Mas? Ning hotel. Safit. Apal no? Kirang setunggal no? Telepon. Ora nek gaya ukin ora buta. Ora buta. Ora apa piye jalukane kok model aneh-aneh. Nasi wonten. Lah nek kulir apa-apa. Lah apa? Lah nek kepleset liwatku. Telepon. Tak turuti. Tak turuti. Ayo, boleh. Sarwe. Hah? Asal pedang dapat ya kepala. Riko. Ora sanggagas. Anggepun kewo liya bro. Mergo kowe digegal. Nek tote dadase besus.
Damar Sasongko. Jwito Ratu Kecolong. Kuwi dapur kota semi wonten leman ing nami Damar Sasongko. Saestu wonten. Malah kaporo menika anak mantu kok piyambak. Garono si Dewi Anjasmara pinang nggih. Nah, Anak mantu panjenengan yen to pancen ngaten ingsun ngersaki suwane Damar Sasongko. Trawaca dalem pareng dalwasinan. Kakang Layang Seto, Kakang Layang Bumi. Kula Sang Jwito Ratu. Yen panjenengan kados ngaten, jur kados pundi anggen ingsun dawuh. Ayo, Kek. Bener kuwi sing jeneng Damar Sasongko. Menika leres Jwito Ratu. Yen to pancen kaya ngono, rantingan sawetara Damar Sasongko. Seto. Damar Sasongko. Coba saiki caket lan ingsun. Tanpa nimaya. Kabeh dawuh ingsun ana sakjroning nawala iki Damar Sasongko. Stop. Wis yo. Kula Gusti Ratu. Jwito Ratu genjot sing palengan sakwise paling nawala. Leres. Tujuan apa? Kula boten mangertosi. Lho, kira kok Nggih. personal nek sapa? Jenengan apa? Semoga. Gile, Napa? jenenge mantu ngajeni Maratuwa. Kok saged? Layang sak layange ora wani buka, sing menang buka Maratuwa. Mergo Damar lan goblok. Ora lek kowe. Eh, jatahku tempe lho sikat kabeh ra umah. Salah ya. Sikat ta. Tempe. Mau. Pripun nang ngene maos? Walik. Layak ning cerongan lho kuwi. Aduh. Surat kudu katul dumateng Kang. Alah. Wong Damar wulan gedhi bal 17 ning Mojopalo kok diundang Kang Mas. Lho aku ki rumangsane dianggep apa? Rumangsane Menawi kelamaan panjenengan saged mbelat pamalaning praja ing Mojopalo. Duh Kang Mas. nyerangi rimo. Kang Mas malih. Wong desa Saso. Panene wae tewa. Kok diundang Kang Mas. Babar pisan ora pantes. Lho, Estunipun bidang kula angkat dados senopati perang Praboso perang ing Belambangan. Nikah jalanipun luruh swami Najinggo. Menawi kelaman panjenengan Kang Mas kula suwitan. Alah. Lho kok dadak yo Kang Mas nek lho rumangsane ki apa? Lho kok ora nyawang aku. sing ngombo Kang Mas, sing ngombo. Sing ngombo. Rumangsane diamro didang Kang Mas iki Kang Mas yo Kang Mas.
wong kok muler serik. Jail, drengki panas neng gawe. Dadi nek Damarwan atau di Mboten patut. sing patut ditangkap. Kula. Kang Mas wayak setoku. Pak, Nomor kados ngaten kok. kados kedhe Mas sampeyan iki. Pak, Kula Gusti Patih. Ijo ali lawono. Sliramu jaga dan Senopati perang. Ya. Mula aku satu wong sing wajib. Yang bisa nggadani semua. Kowe tak ngomong gadani wani. Kula wonten. Kok berapa ngelani? Sopo urip semua menak cinta. Kayak dijangkung gini diwan. Misal, Adipati Kediri Sindorojo mati soal gadani urip semua menak cinta. Adipati Minak Koncang soal Lumajang minggat soal Lumajang ngungsi Mojopahit. Itu tuh dekatkan saka guru Adipati Tuban Ronggolawe di bapak kebailok mergo kula badane sih urip semua. Aja kowe sing maju yo lela. Undak anak wedok dadi rondo. Sing maju ben adimu. Seto komite mati-matilah nek seto komite. Bali tenan Kula wonten. pikir Sampun dados sesane ing manah. dan wani pamit karo bojo usian Dasmor. Yes. Kepareng. mati-matilah nek seto kumitir. Wonten bang kula pejah saking tangan Pak Jiwa. Waduh, Mbak. Apa jae? Gedhok iki. Lho kok gedhok pripun? Gedhok nomlo, mbako kedu. Lho kok mbahku kedu? Apa mesti nek Damarwan iso makan lagi? Dorone utama, Mas. Basa goro apa? Duranipun kangge Sang Jwita Ratu, utamanipun kangge kula lan Boleh. kula ingkang Jumaka. Damar Sasongko. Nggih. Lho Damarwan kuwi. Lah niki Damar Sasongko. Ora, kowe Damar teh upleng. Lha niki pripun nek Jumaka niki? Goro cara lan pawekot guna. Ora percaya pikiran apa? 17 wong. Separuh desa Karakolo iki tak pek aku dhewe. Carane pripun? Ngaten iki, Bro. Iya. Ya atur lagi kan. Ya tidak atur ono. Oke lho. Udah. Lanjut baik. Kita plus ratu anak kula. Ora kita plus sing dadi ratu anak kula. Orang lebar pisan. Ingkang Mas Minak Jingkaya grupis komentar lan akuran siram. Mung jarane ra gelem dimakulan Gusti Jogja Ratu. Nanti awake dhewe diseleng nang taman pura linggo kaya ngene kuwi ya diajak. Injil laras kok kanggo rumangsa kasiksa banget kados kula. Apa ya kudu meneng. Meneng kaya ngene kuwi diajak. Kedahipun si budidaya to kanggo. Carane piye diajak? Kula badhe cara. Kula badhe ngawutenaken sayembara Anake sayembara. Iji. Sayembara apa kuwi diajak? so sinten kemawon ingkang saged ngalaken kula lan panjenengan saking taman Puralingga menawi wonten bakal kula aku dhuwur Sinarawati yen kakung bakal kula sultani Kaya ngono diajak. Aku kang usai. Sewu panjenengan menika sinten? Aku Damar. Kang Mas Damarulan. Jan badhe mugi dipatung kaya kula. Nicholas. Wingaten sago diajeng. Iji kanggo anak-anak besar Kan kaya ngono ya bakal disuwitani ya diajeng. Iji Monggo. monggo Kang Mas kula adosi Kang Mas. Yun, nyawon ora. Taman iki Taman Porolinggo. Maselonganipun ingkang garwa wae Iki kanggo bojoku. Nggih. Ora iso kalau kuyengan. Nggih, Lurae. Iki ora suarane bocah lanang nyoyo.
Wah, nek barek sampeyan matur nuwun ning kathah mriko. Ya ampun iki. Wis sapa ngono ya? Aku Damar Wulan, Senopati Majapahit kang kautus supaya ningkas Jawa. Loh. Serai Ratu Majapahit. Sampai. Pecah sirah rai. Metu kecap. Tunggu ya yo. Piye iki? Aku kok kon nunggoni mayit kok ning ngantek urip tekek aku piye? Maratu aku mati tak tinggal nonton toprak kan. Kaya apa nunggoni kowe? Yen ngono Gusti Adipati Minak Jingga ora tresna karo aku. Aku bali ning desa dodol keneh. Apa switane? Ya. Ora nyono babar kisah. Jebule katik dayane Minak Jingga ngidap-idap. Pancen menika Mas Kamis. Kula njaluk tulung kelawan sliramu sak. Sabiyantu menapa? Gelemo sliramu nyolong piyang gelih Minak Jingga. Adis ngaten. Godho wesi kuning lan pedang unta supaya Adis ngaten. Rantos sawetawis iki kan Mas. Ayo Mas. Kang Mas Damar. Godho wesi. godho wesi Lan menika pedhi. pedang unta. Piye lho Yon? Kowe mau wis mateni ya? Bongo iya. Kowe mesti Kowe saiki kok isih urip. Sapa sing ngrepno kowe ya? Kang Mas. Heh? Kula ingkang nguripi Kang Mas Damar Wulan. Wae to puyengan. Nggih, Kowe sayangku. saya kok payu. Kowe bojoku. Aku rong tau mbok uripno. Malah kowe ngrepno Damar Wulan. Lah inji to Kang Mas. Lha ana kaya ngene kok nguripno kaya ngono. Edan apa? Wong wedok disamber genap kowe. Halo wis bagus ya Kiai. Damar Wulan Minak Jingga. ngambil sego wadang. Kowe kutanding karo aku ngono. Tak takaki apa dadi kekarepan. Godho wesi kuning. Pedang kuntu saka nyono. Kuwi piye andelmu? Iya. Endi wujude Minak Jingga? Nyot. Tuh. Saiki api-apian aten. Blambangen pengen bojoku sing sekar yo pengen pisan. Aku ra kek buta. Kula sing mboten buta kalih jenengan. Nek pusaka gore nyolan Ora bakal tak ulungke. tak rebut. Baku kowe kudu tak pikir kamu. Loh, Hasan. Ya wis aku pasrah bungan karo kowe Damar Wulan. Yen to kowe sak gloron melu-melu lawan iki bakal tak takutke terus. Moga aku gak melu. Kula tresna lho, Mo. Kula tresna kalih Damar. Tresno. Lha ji, kula tresna kalih Kang. Kowe tresno kan Damar Wulan. Nggih, Mo. Ya wis. Hanya reci iki mawon. Wis aku bakal dadi seksi. Aku dadi sampeyan seksi. iso mateni karo Minak Iya. Jingga. Adilayan seto. Layak iki. Usahane pun kados. Aku wis kelakon tetandingan kelawan Minak Jingga. Malah kaporo aku wis gawa mustikane Minak Jingga. Sampun pecah. Wis mati. Minak Jingga. Menawi kados ngaten Kang Mas, panjenengan ampun kesesa tumapak wonten ing Praja Majapahit. Langkung rumiyin monggo kampir wonten ing pepatihan kemawon. Kaya- Ait menapa kanggo Anjasmara
menika ngantu-ngantu rawuhipun panjenengan. Menika leres. Nanging nuwun sewu menika sinten? Waito adalah Buya. Iki garwanipun Minaji. Menawi kula tingali panjenengan menika lumrah. Kepareng kula badhe bebantu beto wontenipun bukti menika. Kaya ngono. Wis. Nulungaken Kang Mas. Dilungake wae. Betul apa Pak? Wis, Waito punya bojone. Mati diodol-odol darak tinggal mulih. Monggo Kang Mas. Kok kaya bocah cilik wae. Ora patrape putrane mau dol ayo. Tangi Damarwan durung titi wancine kowe kabeh. Sinten panjenengan? Aku ramamu patih mau Romo. ora kena penyedak durung titi wancine. Mung ngene ya Damarwan. Pripun Romo? Kowe isih wani lumebu ing kraton Majapahit apa ora? Sampun dados golong gilingin tekad. Yen pancen kaya ngono, gawanen seksi kanggo nguatake kowe nggonmu munggah perintundakane kawiryan. Nanging kula kecalan bukti. Seksimu kok kuat, sak mburimu ana aku. Dados budaya. Ya, kalau ndak iki Kula Romo. Ya. Ganggu ancas moro. Dipun kiat-kiataken nggih kanggo Kepiye misteri yo. Aja nangis ya. Kang Mas Damar Wulan Kanggo. Yo gini Kang Mas Damar Wulan. Kang Mas Damar Wulan becik. Kang Mas Damar Wulan. Mripate dipun cukil. Raganipun dipun juwen-juwene. Yo gini siram rasa pianti marang Kang Mas Damar Wulan Yai Situlan Kula sampun budidaya Kanggo pramila monggo kondur. Kondur kematian. tanpa guna pundur ing kepatihan Yai. Boleh. Ora. Iya boleh. Kang Mas Damar Wulan. Maya menyang situ kula deres becik Kang Mas. Kula lilo nyawa kula walas saking rogo kula wit tresna kula dhateng panjenengan. Diajeng aja semua. Kang Mas. Kasih sugeng Kang Mas Damar Wulan. Pikantuk pangestu berkait Gusti, aku sebagai suara sedikit. Aturipun Dimas Sito kumiten dari Samur Sito. Kuwi mung rekodaya ning setolan kuwitir. Jalaran nganti jaluk bukti sing tak punya. Yaiku mustukane Minaji. Lajeng reso panjenengan Kang Mas. Saiki jaluk pengadilan ana ing Mojopahit. Oh ngaten. Tak jaluk seliramu dadi sing. Monggo kula dherekaken Kang Mas. Kene-kene sono Kakang layang seto lan kakang layang putih. Paling banget. Kadya paran pawartane kakang. Pikantuk pangestu panjenengan Sang Swito Ratu. Kelampahan Minajiku mati sakit tangan. Minak goceng mati. Oh, Minajinggo Ya mati. mati. Lho Kang Masmu Damar lan piye? Tewas. Ya mati. Mati. Wah. Menapa ji wonten dewa kok cidra? Saged mawon deleng-deleng dewane. Dewa yang nasar yang paling maksud menika. Nek dewa ing kayangan dari kuku sing dupa kemulung. Nggih. Kalau sarjane kembang. Neneng donya. Nek ning ngene Macapada. Macapada. Sego pecel, sego tewel terakhir. Yen to pancen kados ngaten. Kakang layang sira. Prabu. Sak menika panjenengan wenang dados ratu ing Dados ratu. Tenan ta? Tetep dadi ratu. Foto langsung rumiyin Kang. Dicoblos yo dadi ratu. Ora dicoblos yo dadi. Pangestu. Pangestu.
dadi ratu. Wah, sembrono. Terus apa? Ratu. Ratune semua. Aja disalahke. Apa? Sing salah iki ora Mbak Yu Madaskara. Sinten? Sing salah doktere. Aku ngaten. Loro waras entuk mulai. Wah, leres. Edan. Yang lepat malih. Sapa? Yang sepuhipun Anjas Moro. Ora tenan kowe. Kanggo Anjas Moro. Sang Dwita Ratu Kencana nyuwun pangapunten. Estunipun wonten menapa, Kang? Sang Dwita estunipun yang saged bengkas karena kedede Dimas Seto dalam mitip lajeng Kang Mas Damar Wulan. Nanging akelipun yen to Damar Wulan menika sampun pejah. Tasih sugeng Sing sapa? Tasih sugeng inji. Yen to ngaten sak menika ingsun ngresaki suwane Damar parenggih mati. Ijo kaya bodhong mati. Setan mau. Ya bangsa lembut-lembutan. Iki bangsa halus mo. Nun sewu mo, alus sak monten ayane sepinten. Kere. Damar Sabdo Katimbalan. apa bener kue bisa mateni Minakji? Menika leres. Jar apa bukti? Kula namung betos. Sisa itu. Iya. Ewahaya ing pambudi anggen ingsun ngadili perkawis menika. Yen Kakang Layang Seto lan Kakang Layang Mitir menika saged beta bukti nanging boten saged nyuwunaken saksi. Dawah kosok wangsul dumateng Damar Wulan. Mila Kakang Minakji. Sabdo Katimbalan Sang Dwita Ratu. Sak menika panjenengan kula wisuda minangka adhisa supados ngadili perkawis menika. Oh kados ya. Cak. Pripun, Mas? Ini ya. Nggih. Kowe diangkat dadi jeksa negara. Ngadili Nggih. perkara sing bisa ngrampung. Nggih. Aja nyuwulan tenan. Oh ngaten. Ya. Nggih. Mergo jaman iki jaman suap. Aja main sogo. Nggih. Kula Sing tetep jujur le. kula tetep ngadeg wonten sak tengah-tengahing akhir. Nanging nuwun sewu. Sak lebetipun kula nglarah perkawis menika marang sinten kemawon boten kula keparekaken sumula atur. Sing ora diganggu. Nggih. Kula wiwiti saking Yayi Layang Seto lan Layang Mitir. Kula salah biasa. Sliramu temeka ana ing Kabupaten Blambangan ketemu prajurit kira. 5 pitu. Pitu apa 5? Keparang muncul saat itu. Keparang muncul. Pancen kula ketemu prajurit 5. Kadang kula Yai Komiter ketemu prajurit 7. Dadi 5 karo pi. 5 kali 7 cacahipun kali 12. Kowe bisa menang ngadepi prajurit. Wah, kula menang. Sawising kowe bisa menang ngadepi prajurit 12, banjur kowe ketemu Minak Jinggo menyang endi? Pawon. Halo, Taman. Pawon. Pawon kok Taman? Pawon. Ngaten nggih Kang Adiaksa. Kula pinanggih kalih Guru Bisma Minak Jinggo wonten ing taman. Iya. Tetandingan kalih kula. Guru Bisma menika ajrih. Lajeng mlajar tumuju wonten ing Pawon. Iya. Lah niki pinanggih kalih. Pun ngatus ngaten. Ajemu ketemu nek Sawising sliramu ketemu Minak Jinggo ana sajroning Pawon, Nggih, banjur kowe tetandingan kula gelut. nganti Minak Jinggo kok pateni. Kula sedi. Nganti Minak Jinggo kok pateni leh mateni Minak Jinggo kuwi nganggo gaman apa? Tombak. ya aja geger ae. Keparang muncul saat itu. Iya. Pancen nalika kula tetandingan kalian Minak Jinggo, kula ginakaken tombak jalaran kadang kula ginakaken keris dereng mati. Durung mati. Banjur terus kok Tombak. Ya. Banjur kenapa nih? Dodo.
Dodo. Sangat biasa. Keparang muncul sangat biasa. Pancen kadang kula binakan keris tumapak ya pancen wontene dodo. Dereng mati. Ketemu kalih kula jejak kangge tumbak teng bokongipun. Wah, boten nyono boten ngira. Sebut pengapesan pinak jigo niku teng bokong. Tumbak bro, iki sing pungkasan. Minak jinggo kuwi ala apa bagus? Bagus, tapi keco cakra. Nek kunci bawa saya bisa meragakake. Kok saged? Napa? Weh, sampeyan ngerti minak jinggo. Iya. Tunggu Kang Mas. Lampai pun dan sekatan iki Kang Mas. Iya ngira. Kanjeng. Niki lampai pun urip Bisma minak jinggo. Angge ngaten niki. Bagus diteso. Ya. Cukup. Minat jinggo bagus gagak diteso. Dadi minat jigo bagus. Bagus. Wong nyawang minat jigo bagus iki wong matane picek. Sampeyan mboten ngertosi mendel mawon kok. Kula sing ngerti. Damar cekap. Damar bulan. Kula sangat ya. Kok nganti seliram bisa mateni minat jinggo lara-larai. Sangat ya. Nalika kula pinuju wonten ing taman kula mireng swanten ingkang yoga. Dene menika Waitot adalah kuyengan. Iya. Waitot adalah kuyengan menika garwanipun Minaji. Saking pandelangsanipun kula perlu. Lajeng kula nyanyi kalian Minaji. Kula tetandingan nanging imanipun kula pamit. Awit dipun tulungi kalian Waitot adalah kuyengan. Satemah kula walungya maiji. Lajeng kula kacang. Sepados Waitot adalah kuyengan Indra Pusaka yang menika kebawa sijening kalian pedang iya lajeng kula tetandingan kalian Minaji satemah Minaji kawan lajeng kula tugas jaga ngarep kula badhe beta bukti menika mustakanipun Minaji ingkang ngarep mustaka menika dipun begal kalian layang seto dalam layang Anak pati kok begal. yen kowe ra duwe bukti apa kowe duweni seksi kula beto seksi sangat lanjut sapa sing wani dadi seksi Kula sangat biasa. cah wadon kae sapa Kula waito. Kula puyengan. ka pernah apa kelawan Damar Wulan Sama selingkuh Kang Mas Damar Wulan. Instruksi. Seksi cacat. Napa sebab niku? Kula kan ingin cacat. Wonten sampeyan Krisna. Nggih mawon dibela. Oh, ngoten. Mergo seneng cinta. Sampun tresna. Ya. Dibela. lah ka sapa Langkat butuh. ka pernah apa kelawan Damar Wulan Menika iki sangat dikenalkan niki. Anak kula niki calon mantu kula. Instruksi. Calon mantu. Sami-sami keluarga. Betul itu. Calon mantu kok. Wae tok karo bilih. Menika anake. Puyengan no. Bang Eri lah iku sing niku sak wingking panjenengan niku kowe sapa Kula Diwagung Wali Kromo saking Bali. Diwagung Wali Kromo sangka Bali ka pernah apa kelawan Damar Wulan Boten sanak boten kadang tiang yoga. kowe wani dadi seksine Damar Wulan Ayo, pinter to. Ayo, kena. Ayo wajahmu ra ketok. Sapa kowe iki? Ayo. Malah genok. Kula menika Diwagung Wali Kromo saking Bali. Wong Bali kok kaya bencong. kowe wani dadi seksine Damar Wulan Wantun dadi seksi saestu satu. Aku wali. Wali Kromo Mbah. Paten Dewagung Wali Kromo mamuti. Bali. Kowe aja gampang dadi seksi. Seksi kok ora enteng. Omong sekecap keliru, blung pitung sasi. Bali. Bali boleh we. Yen kira Bali, apa kepen negara Bali tak bom? Konstruksi. Instruksi. Niki pengancaman nih. ya cukup Kula diancam kali Mbah. Mbah. Mbah Kula wantun dados seksi. ya wis cukup kalau menurut Lur, Wis doaken dawuh. Dur. Dur.
Ora ketok pisan. Sejek sisan bapak. Menika sampun cetha sami kiyatipun. Dimas Layang Seta, Layang Pitir beto nuti nanging boten ini. Golek seksi iso dituku. Menawi Damarulan boten kagungan nuti nanging gadah seksi. Manengaken kangge ngadili perkawis menika. Sinten ingkang saged mimpang utawi nikah jangganing Bugesma? Badhe kula ben antawisipun Damarulan Layang Seta lan Layang Pitir. Lho, Nggih, kados punika. Kasurat undang-undang Nggih, KUHP nggih. niku mboten wonten. Negari Mojopat ngadili perkawis dadak dipun. Betul enten. Niku ayate napa pasale pinten? Ngadili perkara dadak didu. Mboten enten. Nuwun sewu, Pak. Tetep kula mboten ngginakaken pranatan ingkang sampun lumampah wonten Lho, negari lho kedahipun lah. Jalaran apa? Atur anak sampean niku cacat. Kok saged cacat? Napa nggih wonten tinanipun menawi minak jingga niku kok bagus, gagah, pideksa, nggih napa mboten? Lah nek kale bayang lho, dateng. Lan malih panjenengan sedaya saged nyinaoni kahanan sinten to Bugesma minak jingga menika kalebet menungso ingkang dipun jangkung dewanipun. Kakang Dipati Sindurjo ing Kediri pecah saking minak jingga. Kakang Ronggolawe Bupati Tuban pinangka gol agoling Majapahit inggih gugur wonten ing Medan Loko mengsah minak jingga. Kula piyambak ngantos lumajang bedah kula ngungsi wonten negari Majapahit. Kula paling cakep kula. Sampeyan niku mboten ngerti. Jangan nek jingga kok bagus. Sampeyan niku mboten ngerti. Iki wae. Ngedel mawon sampeyan. Nek jingga kok bagus. Yang Seta Layang Pitir. Mandira. Dewani tak du kelawan. Kemana ora? Lek wadi itu, Mas. Lah kemana ora? Tuwun sewu sangat diakso. Iya. Rehning nalika kula ngadepi minak jingga menika ora tiyang kali. Kula lan kadang kula. Kedahipun Damarulan kula kroyo. Cocok. Kali apa ora? Kaya loro ya. Kula sangat diakses. Sliramu dikroyok loro, wani apa ora? Kula waton sangat Man. Nun sewu sangat yaksa. Napa malih kok didu kalih? 3 ugi wantun. Sing siji sapa? Bapakipun. Ada aja. Apa ya enak aku malah kok melu gelutan. Napa-napa, Mas? Aku boto anakku. Oh, nggih. Nek sampean botoy anak sampean, kula tak dadi botoe Damarulan. Sampe kok ngomong. Totane napa? Kula manut jenengan. Burmanuk. Oh, kesipun bermanuk. Burmanuk yen aku kalah minggat soal pakaian. Nggih. Ning janji nggih. Janji. Anu janji nih. Nggih. Jago kok jago taruh, boto ora kok melu-melu. Nek botoh melu-melu. Nek boto melu-melu, musuhe boto. Oh, sore dengan Kali menyang gayu. Sane mandi po. Sore. Oh, anak pengajian. Pantes kok kelarangan kok ini. Mintra Mintri, Mintri. segara isine teri, segara isine teri. Wong wedok meteng-metu bayi, wong wedok meteng-metu bayi. Pantrane kok mboten tutup. Lapas. Semprong bolong melu wong. Semprong bolong melu wong. Tualu melu aku. Tualu rawan bolong melu wong. Rawan ae melu aku. Go tanggane nek. Blas. Hehehe.
dadi saksi kok wani-wanine. Aja sak loro ae seton jalane. Mati kowe. Jam Juwita Ratu, pangwasa kula wangsulaken wonten asmanipun Sang Juwita Ratu. Sakmenika sampun cetha. Sinten sejatosipun ingkang saged perjaya minakjingga? Boten sanes namung damar wulan. Mula damar wulan ora mung ingsun suwitani. Wektu dina iki uga sliramu ingsun wisuda minangka ratu ing Majapahit lan Ndana Dampar Maesa ndanu ing Majapahit. Sasampunipun ingsun jumeneng ratu ing Majapahit. Sasampunipun ingsun jumeneng ratu ing Majapahit. Ingsun badhe tambah jimat asma. Prabu Brawijaya Damarwulan. Kemudi bocah desit boleh aja apa-apa sudah apa nyoba bocah desa saja minggat saka Majapahit. Dumateng Paman Patih Minyak Guncang Sabda katimbalan rehni palenggan patih wonten ing Majapahit menika kumpul. Mila panjenengan kula wisuda pinangka dados patih ing Majapahit. kados Lan rene ingsun dipun suwitani Juwita Ratu Kecanawung marang Waita Dalah Buyengan lan Anjasmara kula sira gelem dipun Injil sabda. dumateng Rama Angkat Buta Dalah Dipati Dewa Malikrama kula aturi kantrem wonten ing Majapahit derek mamangu bagya jumenipun kula dados ratu ing Majapahit. Sasampunipun ingsun dados ratu wonten ing Majapahit, ingsun badhe nyitaken negari ing Majapahit ingkang gemah ripah loh jinawi. Tata titi tentrem hayu sarta hayu lumeber wonten ing dusun Karangwana langkung-langkung ingkang hamang sugati. Mugi pinarik bagas waras, rezeki ingkang berkah lan barokah. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap. Semoga sampeyan